Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Pate. Pak Pate. Kulo. Kulo. Purwadi. Purwadi. Masra. Masra. Hada. Dimaten. Panjenengan. Supados. Supados. Ikahaken. Ikahaken. Anak kulo. Anak. Siti Apriyani. Siti Apriyani. Pikanto. Pikanto. Cahyo Wibowo. Cahyo Wibowo. Bin Hartowo. Bin Hartowo. Kanti Mas Kawin. Nanti Mas Kawin Harto 500.000 rupiah dibayar kontan. Dibayar kontan. Pak Purwadi Kolotan Putra Pasar Panjenengan sebatas nikahkan putri kandung Panjenengan Siti Apriyani Pikanto Cahyo Wibowo Bin Herwoto Kanti Mas Kawin Harto 500.000 rupiah. Betul Purwadi Allah Allah Firni Rohamidah Allah.
tiga pecah sanaliko makrok terus. Nah us pecah doyo nalar lan pikiripun unang pengantin kakung gomelarek wijin hati ing jagat royo sigro pengantin putri kan hajiku sarwi sumembah pari purna gini pun sumembah astanipun nyawuk terto kakwasuk saparanipun ing kakakku kami calik sari ring sumber toma gira harjo tulus widodo ugi ngemul sasvito bini pola pengantin putri minapa putri sami jingin ngantan satu untuk hidup matang kakung ibu tinggal lanjut asane konekang putri abagus cahyo ibu kemauan di arso parik tanah yopan dengan tegar woki nasib diantur kakung yang sampun dulu lulus raharjo manggih minolubo panggihipun siat ojo punang pengantin kalah jeng panjenenganipun bopo Purwadi monggo kula aturi tuntun punang pengantin sarimbit tumuju wonten ing sasana suko monggo Pak putranipun dipun tuntun panjenengan teng ngajeng nggih. Boros. Nah, lajeng dipun sewanakan dumateng Kanjeng Ibu dipun titipaken sawetawis ing pedhalinganipun lagesang. Dipun tapi Bu, menika saking putranipun. Mugi dados rezeki kabar. Ahlan wa salam bi kutrikum. Kali dirangkul, rangkulan Pak Kanjeng tambah raket. Dirangkul bisane pun kuwale nggih iki Bu ngaten Kanjeng tambah kerukunane besan Bu. Pirawuh ingkang kang dirumatan besan ingkang sampun kepal manunggal tondo raketipun tali silaturahim ingkang putra ingkang lenggah pepasinan boten kata lupen badhe nyuwun ing dipalilah pandonga nderekaken acara sungkem kinabekten jengkal siwakan jeng ibu sigra tumungko hamar karunia yang konjung sipasane ngarso panjenenganipun bapa Purwadi siap aja pura pengantin kalawen lepen langasto agak-agak tanda karudahan siang meniko rinung moko sagungin keluar gue ikan sami nyengkuyuk malik gini pun moro kandang pangarap panom yo pangirin temante ikan sampun kas dutup birawo saking lalat dan tanggungan lenggah pepasi narojo jejel riyo adu dekol tumpah kami bismillahirrahmanirrahim. Well, I don't know where to go.
go, but I know.